Masak ungkusan tapi ora diungkusi. Kayak piye to iki? Oke guys, aku ki rencana pengen masak ungkusan utawa botok ngono kae lho yo guys. Terus aku langsung ngibrit nek nggone tanggoku tuku kambil sak wawar, tuku tempe, teri, terus tuku apa nah iki. Mirip barang iki pokok bahan-bahan sing arepe tak gawe ungkusan alias botok. Terus karo tuku kangkung. Iki asline kan sak pak ngene iki kangkung tinggi masak asem ngono lho guys. Tapi alah teko omah ra sida tak masak asem. Bakno tak oseng dadi koyo tumis kangkung yo guys. Nah oke iki tak cepakne bumbune gawe botoke dhisik yo guys. Iki enek brambang, bawang karo lomboke, miri, terus apa neh tomat ding. Nah iki wis dicepakne kabeh bumbune, iki engko diumbah sik terus mari ngono diulek entahan yo guys. Nah iki wis tak ulek ngene lho yo guys, rada angel masane lek entah gitu ulek. Tapi ya piyene aku pengen bumbune entah ngene lho guys. Nah iki bumbune wis rada alus terus tak jegurne kambil sewawar mau yo guys, wis diparutne pisan iki mau. Kambile iki enom yo guys, dingge botok kan enak lek enom. Nah baru terus apa rada bingung iki aku. Oh iya terus ngirisi tempene yo guys, diirisi cilik-cilik ngene terus tak campurne ning gone bothokku mang. Iki misale tempene rada masem apa rada bosok ngono mundak enak guys, tapi iki mengge enek tempene yo karek siji iki. Yo wis lah gak apa-apa, saeneke iki ae. Nah iki lek wis mari ngirisi terus langsung dijegurne diwurne koncone mang yo guys, sing enek kambil karo bumbu-bumbune sing wis diuleke mang lho sing nek ngarepku kuwi. Nah oke lanjut terus bareng ngono tak wenehi irisan tomat yo guys, tak jegurne pisan. Terus bar diweki irisan tomat terus tak jeguri teri niki wis tak umbah resik ben gak petek asin. Nah iki terus dibumboni uyah gula ngono kuwi, uyah sithik ae engko mergakno senek terine. Terus wayahe ngono ki diungkusi terus digarang, berhubung gak duwe langsung tak oseng ini tanpa minyak yo guys. Dioseng ngantek muateng, ngantek sangit-sangit rada kelet-kelet ngono lho guys, tapi rasanya yo enak tenan guys. Nah bodoke wis mateng, lanjut iki meng yo midili kangkung kemang sing arep tak tumis, terus lanjut iki ngirisi bumbune tinggi masak kangkung. Oke langsung tak tumis terus tak jeguri banyu secukupe, terus tak jegurne kangkunge, terus dirasakne kurang piye. Nah wis mateng guys pangananku iki mang, ayo guys ndang madang.